pinayungan. Pinayungan sih rahmating Gusti. Panjenenganipun pepudhen kula bapa sumadhi sekalian garwa. Nggih nyong aturaken manem brana mangayubagya mangke kawilujengan lumantar kinabekten bapa Bayan Miyono. Nggih karana ngawuningani menika titilaksana angka 3. Nggih panglipuring swasana. Sesarengan kadang-kadang laras pamijen grup pingking saking lalat dan kentingan jebres Surakarta Hadiningrat kasepuan Nimas Ayu Tata ngertine ya ngono sunyah nyoh kepareng sak utawis boten wonten awonipun kepareng gulang tepang ladiwanuh sak derengipun kanca-kancong rumpaka pangeli ing gending menika wiring wetan piyambak nyuwun ngampil menika gamanipun dipun asta yayi dimirengaken para lenggah para tamu ingkang wonten wiring wetan kilen ler kidul supados mirengaken mangertos nggih gulang tepang ladiwanuh paring nami sinten yayi nggih cek cek jodoh wawai mas cek cek satu teh satu kopi dua teh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sajak ya mboten ngantuk nggih. Niku nembe assalamualaikum tok nggih Pak Wiono nggih. Napa ne, Dik? Oh nggih, lha niku pun wonten kok. Kula Tata Sunyahnya. Nggih, menika paring nami Tata Sunyahnya. Nggih, leres. Yeah. Kulo asli dalemipun aslinipun kelahiranipun kelahiran kula Brojol ten Ponorogo. Ten Ponorogo. Sak menika nyambi wonten Bang Solo. Oh, ngerti. Bang Jo Sekar Pace Solo. Nggih, menika Ten Sekar Pace, Pak Dik. Pak Gendok Ayu Tata Sunyahnya. Nggih. Asli kelahiran saking Ponorogo Jawi Wetan. Nggih, leres. Yeah. Para lenggah para tamu niki nomor HP-ne nyuwun mboten. Oh, mboten. Lah niku pun wonten to nggih. Oh, benten niku HP umum kali HP pribadi niku. Kula namung setunggal. Oh, namung setunggal. Nggih namung niku. Nggih. Nggih, wonten wonten bendera niku le. Nah, teng LPG. Yeah. Menika Gendok Ayu Tata. Laju ingkang wiring tengah nyuwun ngampil gulang tepang ladiwanuh yayi. Asmanipun sinten, dalemipun pundi? Nggih, sugeng dalu, Pak D. Nggih, sugeng dalu. Nami kula Puji. Puji, dalemipun? Saking Gulon Jebres Solo. Saking Gulon Jebres Solo, Pak. Iki ing Solo danten nggih. Nggih niki. Ha nggih. Solo Kotok. Nggih. Meneri ngirit tok. Nggih, niki sisan dirakiti. Laju ingkang wiring kilen piyambak ingkang nembe katemben rawuh. Yayi, gulang tepang ladiwanuh sisan. Oke, wilujeng dalu. Wilujeng dalu, Yayi. Oke, Mas. Saedek leh cemengkling. Aspanipun sinten, Yayi? Nami kula Sinta. Sinta, Sinta Minakwati nopo Sinta? Sinta Kulina Dipaksa. Oh, Sinta Kulina Dipaksa. Dimangsa. Nggih, dimangsa. Dipaksa, dipaksa ki seneng aku. Lah nggih. Dalemipun pundi Yayi? Saking wates ploso kerep. Saking wates ploso kerep Pak Bayan. Nggih. Lah ya kuwi cedhek, cedhek tekone keri dhewe. Potong 12.000. Aljoro. Nggih. Menika wonten pesinden 3 wis kepareng sak utawis gulang tepang ladiwanuh mugi-mugi samangke nggih nyola ladi panglipur swasana ngantos paripurna gayeng regeng tur wilujeng. Nggih. Gayeng regeng tur wilujeng. Wilujeng. Gayeng regeng nek ra wilujeng nggo apa nggih Pak Bayan? Heeh. Menika sak wetawis kula pribadi Dimas Parnolondo saking Leladan Ginggong Wonokerso kabinitaya leladi. Menika sesarengan kadang-kadang laras paminjen. Mugi-mugi samangke kula sak kanca estu mbok bilih wonten kekirangan yen nyo aturaken panglipur kula nglenggana.
kula nyuwun agung ing samudra pangsama. Sak utawis menika kanca-kanca kepareng amurwakani menika pangliing gending ingkang jumbuh kalih kawontenan keparenga ngaturaken panglipuring swasana pangliing gending irang-irang bagelen jangkep kanthi laras pelok patetipun nem kemawon. Nggih. Kok perkara malih ning menyura engko Pak Wiyono ben gembregah. Puspa lulu kati sekaring anta reksa
penabuh yang gersoko Solo Jang. Yes. Kula dhewe ajeng muni ajeng nyengek niku ngati-ati. Wong mboten lunyu. Pituture pro lama manajer Gorgi nggih terus herpes kandhane tumanduk marang umate among mati bakal toko kule osa ngune diri sowan marang yang widi kinantenan budi luhur iki jope ra nganggo menging ya. Bekti marang agama salat ora bakal lali dadi Mbak Tata sak kanca iki senajan to pesinden salat barang ya ora bakal lali. Ora. Oh lali. Nglali. Lah nggih. Dedalane. Engko langgame gagrak anyar tembang angen. Ndah angele. Dereng garap, Pak. Bakal padang kaya Rino wayah wengi udan grimis banyu kang tumetes dadi seksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu monggo yayi minite angin tansah dedengkan rasa kangen tak aman kemilaran kedane yo ao tombo kangen iki nandang yo ngerino wengi lewat tembang kangen aku tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang apa pancen tresnamu
ora bisa ilang. Apa lali apa pancen wis ra ngerti sak tenane aku mung enten sesetya ngerti ngerteni kurang marem pisan kas dadi penping pindu ora nyono ora ngira kowe ngepetke wong liya cilik suarane kok gedhi men ning sing penting gak ngebotke wong liya jane urip tansah kaya iki babone gedhe ya mang babon mang nyuwun pirsa Pak Yono babone gedhe nggih Pak Yon gedhe banget sak kula mbok-mbokane masalah sik tak tutup sik ya nok engko neh engko neh iya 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 urip tansah kaya ngene nangis atiku kok siksa udan tangis saben dino tegong larani bab tenku atiku tan sahno longso jenenge wong berbrayan ngono ibarate wong dadi manten. Wong dadi manten mono seneng ning aja seneng dadi manten. Nggih. Mula ndak kesiksa atine. Ngeten nggih Pak Bayan nggih. Pak Bayan wis kondur urung mau. Mas Rindel. Mas Rindel. Mboten sing kagungan son niki lho, son sikem niki lho. Oh, nggih. Nah, nyuwun mikku digawe kaya ngene Pak Londo. Oh, ijo apa piye? Mo. Ben dipenake. Nggih. Menika dipun bukani. Nggih. Buka celuk saking wiring kilen piyambak adiku wedok sing ayu dewi. Iya. Oh, ayu. Modus berangkat. Nggih. Langgame napa niki? Ati kesiksa. Perkara engko dirampungke gendenge sing penting ati kesiksa turut ana sik. Monggo. Oh, nggih. Apa pancen lelakonku dipun mirengaken para lenggah para tamu sinarengan gongso laras pamijin sakno
siksa yen kelingan sliramu digawe loro nangis nangis atiku nelongso rino wengi sliramu tansah ngenteni Lilo aku kudu lilo. Ya lilo ra lilo ya kudu. Kudu lilo. Arep pitekno. Oh enggak. Tekno. Aku kudu lilo. Lilo kuwi sakno. Sinarengan gongso laras pamijin saking laladen kentingan Gebre Surakarta hadiningrat dalu kalenggan panglipuring swasana wonten dalemipun kinabekten Bapa Sumadi sekalian Ibu mugi handadosna panglipuring penggalih para tamu para lenggah apa kabeh lelakonku kowe tega nglarang nibatenku urip tansah kaya ngene Oma ra ono tentreme iki ketoke Pak Bayan iki pindah ning Berjo leres nggih Pak nggih nggih lha kula wau pun jagong keng mriko kok mulo ngerti kula ngertos Mangga mriki meli. Mangga. Atiku tan seneng sasan sakantinmu. Udan tangis ing saben dina. Sepertelon leh makaryo wis entuk sepertelon sepertelon ki telung merapat kurang saknyi lilo aku kudu lilo
mbok yo eleng ati buka sik so sesendunan lelanggaman sampun katur gending dipun telasaken yayi monggo blek hamblek tutu weta api doh lai lai ampiang katan gorang gina Yeah.
Turu sore kaki
ana tewong ngangklam jaga nyangkeng bokor kencang nane isine dongoto yang kelawan pangan ya iku bagian ni wong molek sabar narimo mas wong sulestyo ayo kong sika lantor kauruhono yen pun ka Yeah.